iki mumpung ana kowe, ana anakku lanang Lengkung Kusuma. Lengkung kula wonten dawuh Kiai. Wong urip kuwi laku jantrane ana telu. Siji, wong urip lair saka guwa garbaning ibu. Yen wis lair loro gedhe terus kumrembyah. Yen wis gedhe kumrembyah genep kaping telu bakale tuwa. Yen wis tuwa ning endi parane mung kejaba mati kuwi. Perangan wong urip ki ana telu, lair, ngrembaka, tuwa, mati. Inggih. Lah wong urip ana ngalam donya kuwi yen simbah-simbah biyen oleh paring dawuh, ngalam donya kuwi ibarate kaya sawah mategalan. Gusti Allah ngeparengake kowe bapak lan ibumu urip kuwi mau ana ngalam donya kuwi nindakake laku utawa nindakake dharma. Donya iki dadekno sawah lan tegal utawa kebon. Ing pamrih apa? Tandurana. Sakwise ditanduri openono tanduran sing apik ki mau, dimen besok kowe bakal ngunduh marang woing tanduran. Ngunduhe kapan? Besok semongso-mongso umat bakal ditimbali ngadep ana ngarsaning sing kagungan urip, ya kuwi Gusti Kang Ngakarya titah. Mula ayo mumpung isih urip, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, ayo dimaknai yen to Gusti Allah ki sik paring welas asih lawan umate nggone bakal ndandani marang uripe. Mumpung srengenge ngene sik jedul saka wetan angslup ing kulon, mumpung isih kober weruh gumebyaring rembulan lawan lintang minangka rengganing jagat ing wanci peteng. Padha sadar, padha mulat sarira hangrasa wani, muruhing diri rasa ngrumangsani.